Bariki terus suwo, ya. Mangga buka celuk. Kaya kumpulan satelit. Kaya mandore matur jejer jaran sembrani. Terima kasih. Ya. Kagem mbak-mbak sing wis kepareng buka swasana ning Limbukan ya rada mblandang sawetara ora apa-apa ya, Nak. Ya. Monggo dipun aturaken lumiyin. Ya. Ayo, Nduk, anting ki ana sing nyuwun versi Madura, kowe sing iso versi Madura. Ya. Sindhik saka Banyuwangi iki, Nak. Ya. Ki ora dudu wong liya, trah seni. Trah seni putrane Masun Gondrong kuwi dalang saka Tulungagung kediri wae Tulungagung nak bapakmu Tulungagung Tulungagung heeh iya ya kondang dalang terkenal kuwi ya alon-alon ya diaturake tembang Caping Gunung versi Madura ya ana apa mak eneng aja kuwatir pokoke ya versi Madura ya ana heeh versi Jepang wis saiki versi Cina wis mulai digawe kok. Yo. Nggih. Sa oh, saben maling. Malam Pak De. Oh saben malam urung-urung malam. Nggih Pak De Sena sing bagus e tanpa upama. Oh
kampleng sisan. Oh, ana sing liwatan. Oh, ora. Ya. Ngabas. Ko kayak banget sing nakoke kowe lho Ting. Sayang. Pirang-pirang panggung ora melu ki. Anting di mana, Pak? Anting teng pundi ngono? Iya. Nggih jenengan terus nyawuri pripun? Ujian. Lah yo ujian tenan to? Nggih, saloke ujian. Saloke iki basa apa? Basa wetan. Ayo ojo. Sijine. Sijine ujian, sijine ngopo? Latihan. Oh, ya wis nek seneng latihan, latihan terus wae. Rasah pentas. Ya, ming latihan tok terus ya, Mas. Heeh. Lah duite piye? Lah duite njaluk sing latih kono kok njaluk aku. Wong aku kurang latih kowe kok duite piye? Ya. Mon memajeng. Ya. Kon keruk jenur. Waduh. Nganggo keruk barang. Lah ngoten niku basane Pak De. Kon apa basane kok? Kon keruk. Jan kon keruk janur kuning. Nggih Pak De. Oh ya. Bas kaget aku. Kening Radin. Ya, terus seru banget suaramu. Nang kene Mas Semelat kembang. Lah jan suruh monitore paling madhep jenengan niku lho Pak. Sajake terus baleni kembang yo. Sengaja. Kembang bayi madari. Terus suarane elok ya, Mak. Nek rupane ledhek. Wis putih ya iki rada. Putih apa? Ming wedake kleru. Ha, weh wedak kirik tok nggo pupuran. Nek tuku wedak iki aja sing mereke Doris. Doris. Kae nggo ngilangi cacak kirik. Emang kirik wedakan to, Pak? Oh, cacake iki gogro kabeh. Cacake nopo? Cacake kewan cilik kaya tuma, tuma. Tuma, tengu. Uduh. Nek tuma cilik, nek tengu cilik meneh. Tuma, kowe sak nek nyindan sok tok kukur nganggo jungkat kae lho. Rak, rak. Ora. Oh, biasane sok kukur nganggo jungkat kok. Kok ngerti, kok ngemasne aku terus. Ayo, ora mung ngewaske kowe iki yo. Aku wis tuwa kowe iki sak anakku kok. Ngewaske kowe yo entuke apa? Ambok ngewaske sing pojok kae mah warek. Tonjo iso diglundung-glundung ke ngono. Ya. Pasirna berengse. Berseh, berseh. Berseh iki resik nek Madura. Wah ya omongane kono. Duh, kok apa ta? Ngono. Duh, anakku. Anakku wetenge loro. Mangane radiator. Lho, nek dipikir ra anake wetenge loro, mangane radiator. Nggih. Jane wetenge wetenge anake loro, mangane radiator. Kuwi nek cara Madura, lho anakku wetenge loro, mangane radiator. Kan jeblok khususnya. Ya bene jeblok. Ning ciri khas kuwi jadi pemersatu bangsa. Ya. Gaya bicara dhewe-dhewe. Heeh.
Terus? Katur Pak Dalang kula nyuwun sekar selindang biru. Wo. Sak lebete ngamplop ampun diwaos. Oh, karepe aja diwaca mergo ming 50. Malah tak omongke. Alah padune nyindir to. Nyindir sapa? Nyindir bapake kuwi. Ora iki kon ra entuk maca ning malah tak omongke, ora tak waca ning noning aku ping ngomongke. Ya, terus panas hutan. Panas ojan. Ojan. Lengaleng sayang. Oh. Terus capi gunung. Ya kanca-kanca bareng, yuk. Mi soma capek gunung sayang ngapa kaya wong ngampiri kancane saya yo ayo gawe wis malam saya tak ambil napas lho Pak De ayo ge ambil. Kek binek kalaben lake. Kok kata-katane nyemelangi to iki? Ya pripun? Makek binek kelaben lake. Heeh. Oh. Lake ya apa? Mbah. Alah gayamu ora ngerti. Ngerti kowe iki sih bayi takon-takon. Alah saka mripate ngapusi. Alah tak omong engko tak omongi nang omah wae. Lah arep ngandani piye ngono lho carane. Ya nganu wae Pak De. Intine wae. Ora ana no intine lah kek iki. Ra aman po? Ora aman rapek. Sesuk wae nek wis gedhe ngerti dhewe kowe. Lah kula pun gedhe. Gedhene semono kok lho. Wis semester 1 kok. Engko tak tekon Wiyaga wae. Wah, takon Wiyaga malah kedrawasan. Piye kok kedrawasan? Ah mesti le ngandani terang benderang kok ya. Iya. Takon apa kowe, Nduk? Lah kae oh, ngene iki lho. Cilaka malah. Iya. Inumenason berse. Inume Orson. Berse. Ya, awas. Dek zaman berlatung plang blung blang. Ya. Cara Madura piye? Aku ya wis rada lali suwe ra ngunekke nok. Ya, ning kanca-kanca mesti isih kelingan. Monggo, yo. Terima kasih.
jane meh padha mintekno kendange kuwi lumplang tong tung tong plang. Heeh. Nek iramane ya padha. Lah ya gamelan yuja, gamelan Jawa. Lah iya. Tapi engko cepet tok. Ayo, eh? Tapi engko cepet. Oh iya. Wis manut musuh sanom iku kudu cepet. Ya. Emang nek tuwa kudu alon apa Pak Dhe? Wah. Bocah iki lho. Wong urung umure kok takonane tekan ngendi-endi. Nek sing jeneng wong tuwa iki ngopo-ngopo mesti alon. Adus ya suwe. Mlaku-mlaku anu olahraga ya mesti ming mlaku, gerak jalan, ngepit ya mesti alon-alon. Wong tuwa iki alon-alon, ora ana wong tuwa cenanangan. Iya. Embuh nek sampeyan, Cuk. Cengengesan lho. Terus ke ya Pak Dhe? Terus no. Sekar bisa entong ana ya monggo ya sekar bisa Japak Dhe kok japak Dhe. Sinden mateni pasaran iki ya ngene iki. Iya. Mun Pak Dhe. Iya. Mbok Om. Lho ora nek nom-nome wisan. Coba nek kuwi. Cempala buatukmu modar. Ya ora eneng nom-nome le muni. Ya wis ra sida tak kei idit. Ma. Ma piye wong kon muni Om kok aneh. Wis. Hanya satu, semoga yang ngeromi satu. Iki sken biyen tak weling to, kowe anggere pentas nyeluk aku Om langsung tak ulungi satu nek ana duwite. Nek ora ya kertas. Ha iya, matur suwun. Heeh. Iki sing kedua pamundutan saka Bapak Klik Ardanino. Yo. Sing ora iso rawuh bengi iki lumantar nawala panjenengane ora iso rawuh nanging apresiasi pementasan iki ana ing Kecamatan Grabak nyatane panjenengane nyuwun Sekar Podang Kuning. Oh iya.
sing istiarto dening Bapak anu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Ayo Mbak Elisa jumeneng, monggo. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki sing sinden ra iso basa Jawa alus ya iki. Injek wonten dawuh menapa malimbak. Kelas tika ajeng napa wonten dawuh napa? Ora kowe Kang Slupan demit ngendi kowe? Lah wong ra reti. Lah wong sing apik kowe saiki tak omongi to. Nganggo kebaya, nganggo sanggul, nganggo jari iki sing apik ora begijikan kaya ngono kuwi. Begijikan napa ne? Begijikan iki polahmu ora temoto ngono kuwi. Sikil wah ciloko aku malah bingung ya. Heeh. Nggih, sowan wonten mriki gerabak nggih. Gerabak iki tribone Kutoarjo apa Purworejo? Aku dhewe ora ngerti. Iki napa Purworejo napa Kutoarjo, Pak? Hah? Kutoarjo. Oh, Kecamatan Kutoarjo. Kabupaten Purworejo. Oh, nggih, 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 nggih. Niki kathah salame niki saking Pak Kelik niku. Pak Kelik pun japri kalih kula. Wis ta? Nggih japri, Mbak Elisa mau ditransfer apa cash? Cash aja kasihan dalangnya, aku bilang gitu. Sik. Maksudnya kasihan dalange piye? Lah, mengko nek transfer, lah berarti aku kan nglangkai Pak Dalang. Bener ah? Lho nek kowe arep gelem nglangkai ora masalah. Lah, makanya aku kan ra nglangkai. Sebagai anak buah yang baik ya. Nah, aku ngomong bosku adalah Pak Dalang Seno Nugroho yang agung. Wah. Nah, monggo Pak Kesmawon mengkeh Livia Pak Dalang. Terus neng nggon japri piro? Neng nggon japri. Ya mau ngomong arep transfer apa Kes Kesmawon via Pak Dalang. Wah, saya sangat hormat sekali pada Pak Dalang yang agung yang sangat ngono lho. Aku Pak Klik ngendi komunikasi to? Iya tak ngomongin jaluknya transfer tapi rata nih nomor ku nih. Neng dia maringi cash ini mau. Neng gon japri ini mau no nominalnya berapa cash? Kok gue tak nominal barang? Oh tak cocoknya karo kene. Lah radio omongi nominalnya. Awak aku ini percaya roh kowe. Gue pilih itu ini. Gue naik gue jaluk lu weh. Weh. Upama neng kene mengekei 200 terus cashnya 500. Aku tombok 300. Aku ikhlas sesok tinggo jajan bareng lah dewa arep neng Jakarta toh. Ah gue jajan bareng weh penak toh. Cocok. Ah, ngono lho. Tenang, sesok kan ade lunga bareng-bareng. Nek ngono tak lumpuke saiki. Sesok go jajan. Sesok isih mandek pom barang nek nguyo kudu mbayar ya ora. Tapi disimpen Pak Bos wae. Ora nek nguyo dhewe-dhewe wong nganggo. Le duyuhke nggo alate dhewe-dhewe kok. Aku kon mbayari. Lah wis resiko dadi pengarep e. Bedake dadi pengarep ki gampang yo. Angel e wae. Dadi pengarep ki angel. Yo, pokoke iki ono salame ora mung Pak Geli, Pak Bambang Pur sapa yo siki Pak Ilai. sing nanggap sesuk tanggal 4 4 Januari dari Pak Bambang Suparno Jakarta. Salam untuk semua masyarakat Purworejo yang nanggap besok tanggal 4 di Jakarta. Neng Sunter. Iya. Jakarta. Sama dari Pak Ranto. Pak Ranto itu dari DPUPR Kabupaten Purworejo. Itu juga nggak bisa hadir. Wah, iki kok do klitih nomorku saka ngendi ya, Pak? Aku ki bingung lho. Oh, artis. Kok do duwe nomorku lho, Pak? Ora apa-apa. Ah, mesti iki tetep biangke roke Pak Seno iki. Ya ora. Eh, kowe wis bar nyanjung dalang kok saiki. Dalang tok unekke biangane, biangke rok. Kurang ajar ya, podang kuning. Nggih. Ngopo kowe ndelok-ndelok ke wis neng sak kabeh kok tok teliti. Pengen nanti nggih. Pak niki bawane boten podang kuning nggih, spesial hari kesaktian Pancasila ini ada dari Ki Sandi Nomo. Nah, ini dikasih dari Pak Purwadi suruh menyanyikan ini dandang gulo khusus kesaktian Pancasila. Siap, sip no. Yo, yo. Panjen cerdas bocah iki. Heeh. Sun lelimbang, sun lelimbang, Pancasila iki. Terus wiwit
dasaring negara. Nunggal misa lelimane nyembah yang maha luhur. Neno, neno. Tresno nalo rining sa sami neno neno nyawiji no swantara sareng rakyat tipon lelo lelo adil rata sak negara yeku panca sila kang sanyata sekti nenono jaganen salaminyo panjen sinden-sinden ku ki mendunia lho nok yo ki yo ana kisah ki apa pak sudah jelas ditransfer saka Abu Dhabi. Wais. Oh yo Uni Emirat Arab kagem Bu Prastiwi supados nyekar liwung lho. Penggemar Abu Dhabi we gelem transfer yo. Untuk Bu Prastiwi, piro ayo piro. Iki lho mripate. Piro? Wah, akeh nek iki ne. Bu, tak sekseni 1 juta, Bu. Mengko nek mes sutho berarti dalange sing klerune. Bu Prastiwi. Wah, wis marahi tekor sah iki. Iki lho tulisane ngisor iki lho. Dipun aturaken Bu Prastiwi 500.000, Pak Seno 500.000. Oh, iya Pak Seno 500.000. Heeh. Aku sing mayang e. Nek ora ana wayang padha arep nyinden ning lapangan ijen kae. Ya Mas, ya Mas, ya Mas. Yo Mas, yo Mas kan ditele-tele. Mulane kuwi. Yo, pojangku ning sa. Iso awane ngomah wis ora krasa kaluyuran anggone sing tak sayang kukamu kami teranggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Oh.
ambyar. Masuk ning omahe ora krasana. Luyuran anggole sing tak sayang. Mubeng-mubeng widara gunku goleki. Ora ana iso ngangi. Mangen-mangen yen nganti yo kang nyawang. Jane mbien arep takon dodol obat ning pasar kae lho, Nak. Iya. Awang wong diate bola-bali tak ajari ning omah takon arep. Sawan, pacar wong iki. Bantumo batinggi baturoe. Iya. Marai mangel kandhan-kandhanane ya wis ben ra popo. Ning ki mau wis memberi sinyal bagus karo aku, Nak. Iya. Dheweke biasane sinden kuwi ana saweran jaluki. Oh. Ning ali sama udah ini buat pasien aja, besok buat makan sama-sama. Aja ora ujar ora kaur pokoke neng apa kae jenenge kae sing grame dhewe-dhewe kae ngendi? Heh? Pelem apa? Pelem res area. Iya. Dadi le mangan neng omahku. Oh iya. Wis ora apa-apa. Ah omahku dusune jenenge Pelem Sewu kok. Ah iya. Ayo Tin, gentenan. Iya. Jumeneng Tin. Ya iki iki ya sinden sing lagi naik daun ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Iya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang biru Tatin. Oh iya. Mori putih Tatin. Apa? Mori putih. Mori putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Sing. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora njero. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Eh? Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau. Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Elisa ya ora apa-apa, nek aku ora kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk njajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ah ya wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek sing jeneng rombongan iki nek dhewe-dhewe engko, kae rombongan sapa? Ah, mak kok kaya omongan kok tak kelompokke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket mau dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo dit saweran ra isin. Piye maksude? Eh? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Nek lagi wayangan iki pateni. Ha iya, iku lak. Ha iki ngebel iki ora tak kei, iki jelas jenenge muncul, iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Lho. Pak Tumiyono. Ala kowe yo ming ora tekan ming disaki ne. Kok cewek. Isin-isin kowe aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to.
Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya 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 ya. Ngono iki kok cangkeme bebrek. Ah mbok sembodo. Eh Pak Marwoto, udu. Tak kira bintang tamu ibul piyagaku gebles pipit. Ambekno sok muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki. Ya ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang, 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting iki gorene cekek. Apa? Lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang iki ya arep padha prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku arep Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono, arep kegulan terus. Mbak sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari engko kuwi. Ha ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak itunge kuwi ben ngerti. Aja kuwatir. Ini nembang napa fragmen napa apa? Nembang sih, oke okay, kowe iki panyuwunan kowe. Lah kene oke kok arep ra dikeki. Nyoseket sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ra dikeki. Kapan? Mambengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya mesti ra ya pengertian lho mesake. Tak keki ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Ngarepe. Lah gene ya ditampani yo. Ditampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nganggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nganggo dalang ya ora piye. Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris, Mbok, laris. Nek mimin ini laris ini nggon awake. Hah? Nek mimin ya ora nek aku nggon kelir dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke, okay, tenan lho kuwi. Laris. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Popo pek dhewe, popo masuk kantong, apa-apa masuk kantong. Ha iya, aku arep masuk kantongku piye? Nek brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah semene gedene masuk kantong iki. Oh sing brenjel kowe to? Lah iki kok lha apa? Aku kira sak masuk kantong kowe wis brenjel kok. Kantonge apa ya sedeng ngono kuwi. Yo. Apa? Nyingkar nyingkur. Nang bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Nggih. Kok 50? Dene sik tak genahke. Pak. Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki? 50. Di total? 100. Ya. Piye ta? Lah iya 100, iki pira? 50. Iki? 50. Lah ditambahke? 100. Ayo nyo tambahan. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Lah iki suwe-suwe oke. Mboko 50, mboko 50 aku kok ya gampang toh tidak bisa. Loh, kok gak jadi? Timbilen lho. Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa, tetep roh motor siji-siji kalau. Angel belane angel. Oh ben ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek ben kae wis nglumpuk kae banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ah piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kena ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan wae ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kene iki panas lah ya aku ya ngomong nek sing panas ki dite. Anek wonge? Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ya yo. Hooh iya. Ha yo wis kok adem kabeh. Adem kabeh. Nah, weh. Luwih adem nek kuwi dibagi wong loro. Eh semenah aku tak adem dhewe ra apa. Tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sikek to.
nyingkar nyingkur ya nyingkar nyingkur njani ape eh ah ngelegani sing dohae mau lho ngopo ana sing penonton ae ngono mulai tak pancing kowe ben ae ngono en wis lek anake mau ya ora krungu tenan lho le omong ajeng budek kok. Orang masalah budek, mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Enggak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Lah kok? Lah kok cetah jelas. Enggak bisa. Basa, basa iya. Indonesianya cetah itu jelas. Enggak bisa jelas. Nah, yo, mulutnya. Karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya lebluk. Malah do dialog dhewe ya. Wiwi tani nyingkar nyingkar nyingkur rampung kese tak dudui nggo neh teles wis lawe lah didudui didudui iki maksudnya tak kasih tahu kasih tahu lelampan coba saiki wae ya nya dene yo aku nek karo presiden piyoga transparan pira iki transparane kok aku ora weruh ya 6 6 dengkulmu mlocot nambah-nambahi semenengan iki. Iki lho. Oh kuwi 3. 3 juta. Ha nah, ngisore diwaca sik. Apa? Sugeng dalu Pak Sino nyuwun gending Sriuning 1 juta kagem Pak Sino sinden songo Rp 200.000. Per A, per A 200.000. Besok ke Jakarta mampir ke Bambu Apus Jakarta Timur. Ora ana sing nggo aku ya. Oh, kene tak kon nggo seksi kok men sing njenengan ngerti. Ayo maca bar nggo seksi mbok mau ora usah diwaca. Ini tak entuk 200. Lah ndi? Kok ki meng dhewe mripate kok larang banget to. Lah jenenge kon dadi seksi lho kok meng ndelokke ngono ora ora nganggo kekuatan lho kok matane didol larang. Lah jenengan ki ya urip banget mau leh terus lho. Ayo mulane kok aku iki aku dadi dalang ye. Aku piye lek ngeprak ra iso ngeprak e. Ra, oh malah banter lho. Apa iso? Lah wong wedok ki ora ana ganjelane bas kok. Ngene. Malah banter nek wong lanang ki nek ra bener lelinggo. Cleng. Napa kuwi? Ayo mbuh. Sikile kena kejepit. Ha iya. Sok-sok. Sok-sok cek ngono ki ana suarane, cek turuk. Apa iki? Cek turuk ngono kuwi. Kok seneng banget. Pernah aku mayang ndak di indik saka kono lho. Ah jelas aku ndelok yakin. Ndelok apa? Ya ndelok lemu mayang. Saka kono, saka mriki kelir. Heeh, sangu utrek. Lah terus arep ngapa? Ayo ndelok saka mburi kok mbiyak iki lho. Nggo utrek ngono. Ngawur. Udek ndure tak naik gul. Apa? Wis gak terus ke. Kae apa? Ora usah tok genahke to. Kae apa mau? Aja takon kae cah edan edan kok. Apa? Ora apa-apa. Dalange. Lelampahan kang no
tresno tulus natyan ing kubuk asma. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan kubuk naik biar tak keleren ingat saka Sinden suka ngomah sih. Sinden suka ngomah piye. Lah iki tenan napa Pak niku? Durung, makane iki perlu dikaji ulang kebijaksanaan-kebijaksanaan aja nganti yang sarake karo masyarakat. Iya. Oke lho kaya kowe iki nyambut gawe ya tekan bengi tenan, malah sewengi kok tekan nganti neso. Dibatasi tekan jam lebih dari jam 10 didenda kuwi njur kepiye nek nasibe presiden-presiden piye tak takon aku. Iya ya mak iya. Mula wajibnya kudu dikaji ulang, diteliti sik. Ya, pancen ya bener ngono. Yo, terus ke. Ki ya termasuk kekhawatiranku nok karo sinden-sinden ku yo. Iya. Lah iki to wong nyebut gawe bengi. Ha iya kuwi. Mula jenengan usul nggih. Tak usulke, ora usah kuwatir. Aja wonten iku sik ngono. Yo. Ngene kowe do nang mburiku. Lah napa? Aku nak dhewe ya wedi. Ora sembodo ora. Aku nek di cekel polisi nek demone ora ngrekoso ora. Lho Pak polisi metu. Ngantel ora. Lagi rasane kapolseke wis klicah-klithih. Kuwi senengane ora. Ayo gak wis. Sesuk wayangan berarti awan mawon nggih. Ha ya ora iso. Kuwi tradisi kok. Itu budaya kita tradisi ndak bisa merubah tradisi. Ya. Oh, berarti itu yang dirubah ya. Semoga enggak begitu ya. Yang di rumah, di rumah. Yang dirubah RUU-nya harus dirubah sebijaksana mungkin tidak menyengsarakan masyarakat. Ya. Ya. Bidan-bidan kayak jaga rumah sakit ya ora entuk. Dadi wong loro do mudar. Mangga, ya. Yo.
Yo. Sembah nuwun. Lha kok sike kok aja munggah sike. Iki ana pamundutan Frahman ora ketang sedelok diaturake, nggo ngesahke. Ya. Karo sapa? Iki pamundutan saka panjenengane Pak Gendut Sumraharjo. Wo, saka Kades, Bapak Kepala Desa Grabak. Iya. Iki panjenengane kok ya ngerti iki lho saka ngendi to ya? Ya, saka YouTube to ya, Mak. Iya, iki uga disiarke langsung lumantar channel loro no? Ya, channel loro, channel PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh ya. Wis ana pira? Wis tak ceke no. Ya. Penonton iki biasane aku sok dikirimi wis ana pirang ewu sing padha mirsani. Ya. Mula bengi iki awak dhewe hari kemerdekaan lan kesaktian Pancasila ana ing Grabak iki dipirsani ora ming. Oh, total kabeh 20.000 penonton seluruh dunia no, elok 20.000 channel Dalang Sena 12.000 channel PWKS Live 10.000. Oh iya ya 20.000 ya Mak. Iya, nek kanggone seni tradisi guys luar biasa. 20.000 penonton saka seluruh dunia iki, saka sing ana saka Jerman, saka New York, saka Itali, saka Arab, saka Qatar, saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya, Amerika Latin tok ora, Amerika Gedrik ora. Wis pokoke ngendi-endi nok. Ya. Matur sembah nuwun. Monggo dipun subscribe. Panjenengan mangke badhe pikantuk kabar saking Dalang Sena channel menapa PWKS Live gumantung milih. Ya, mergo kuwi saben dina nyiarke awake dhewe nang di papan. Oh. Sesuk nang Jakarta kuwi ya siaran langsung. Siaran langsung nok. Oh. Saka Dalang Sena karo PWKS Live mesti do budal. Ya. Mangkat rono ya. Heeh. Matur suwun. Yo, ayo guys, Kiswan. Yo, sing demung kae. Iki panyuwunan kowe sing karo kono apa jenenge? Apa? Frahman. Yo. Ya iki Wiyaga sing pancen digoleki Wiyaga sing rada petuk-petuk. Nah, iya. Ya, mangga ora ketang sedelo Frahman terus engko ya pokoknya dipilih no. Ya, kayak kaya iya, kini ya wis meh kaya ngono, ngulon sidik kono wis bahasane wis aja kaya kowe ngono. Ya, yo kowe anu jadi gentro. Gento pak? Eh? Gento. Gento apa gentro? Gento. Oh gentro. Ya, kaya tatin suminten. Oh iya. Cemplok lah. Ya cemplok, cemplok. Iya. Ora diwalik, wingi cemplok ta pisan. Saiki suminten sing iki Den Mas Subroto. Wah iya. Rapopo raine ora padha rapopo. Kula sing gendro. Ha iya, kowe sing ngecek saiki.
biasanya aku sing doyak oyak. Ngeten tisu mboten ya? Ha ngopo to? Tak tutupi mataku lha iki nek delok iki wong ora bagus kok ne. Kaos kakiku opo piye? Ora ngono kuwi. Ora itan kuwi kok wong sinden kok dikon tutupan kaos kaki. Janji ya nek tak demok aja main-main lho. Iya. Oh iya mbok. Bebas ya Pak nggih. Bebas ketoprak kok. Nek wani ra iki iki. Nek nang kene wani. Ha. Lah apa bojone iki serasa dianggap sike. Wis turu kok. Oh iya. Bojone sing ndi? Bojone sing kacamatanan kuwi apa? Ya, turuk, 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 turuk. Nah, kowe langsung bengok, Tin. Tin Mas. Tutup, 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 tutup. Sing total. Ya. Engko nek total ki engko duwite metu. Metu pira? Wis beres. Tin Mas Brata. Tok, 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 tok. Tok tok tok. Tin Mas panjenengan dereng napa-napa kok sampun setruk to, Dek Mas? Mbok le mlampah niku sing sae mboten sah begagah-begagah. Nanti iki napa panjenengan bibar supit? Ya karepe iki ben gagah ngono lho ya. Oke, ketoprak iki diketok nek gagahan yo. Nah, alusan. Wes, terus ke. Are omong apa aku? Piye-piye? Den Mas, kula sampun kapang sangat lho kalian panjenengan menika. Sak ploke tak tinggal. Den Broto kok sak ploke? Ani ki Den Broto saking padesan. Ayo. Sak suwene ngono. Ora tak tinggal, tak tinggal apa? Kowe iki ora dadi siji karo Suminten. Kowe iki doyak-oyak Suminten nang kowe emoh ngono lho. Kok juk sak ploke kok kaya. Wah, maksudnya kowe arep gelem ora aku ngono apa? Ya ya gelem. Wong ngono ora gelem. Iki dialoge ora gelem. Ora gelem. Kok njuk gelem kowe iki. Kok nekat kowe. Kok lah ketoprak lanange kok kaya ngono ya ora gelem. Den Mas Broto. Panjenengan iki kok le mbok mboten sah nyingkar-nyingkar ngoten lho. Aja cerak-cerak aku to Suminten. Lah kae ing menapa to? Kowe goleki aku ki ono apa? Lah kula tresna kalian panjenengan lho Kang Mas. Sik sik stop. Suarane. Kowe goleki aku ki ono apa? Den Mas Broto kok kaya kernet. Suminten, aja aja cedak-cedak. Aku ora iso cedak karo wanita sing aku ora tresno. Oh, ki suaraku ditilokke. Tirokke. Ditirokke aku muni piye? Tilokke. Wis ki omong sik. Tes iki. Suminten. Kegeden. Gedek. Suminten ngono kok Suminten. Aku Raden Gatotkaca Pringgandani. Suminten. Kowe goleki aku kuwi ana apa? Hmm? Kurang cepet sithik kalonen. Supaya wong ngajarno omong kowe goleki aku ki ana apa? Kowe goleki aku ki ana apa? Oh, nadane iki lho. Suminten. Kula. Kurang dhuwur sithik. Suminten. Suminten. Ha. Kula. Kowe goleki aku ana apa? Kok kaya Kresna to? Jenengan kok ngewoke to, Pak? Rasih dong kok iki. Ya ora, ya wis apa? Suminten. Suminten. Kowe golek aku ki ana apa? Napa panjenengan menika mboten kraos to, Kang Mas? Krasa sing kepiye? Kula menika tresna kalian panjenengan. Ora demak-demok. Lah ngene napa to? Mbok sithik. Emah. Emah. Aku diweling bapakku kon bacot kene kuliah sikek. Kok angel kuliah? Wah, bandem cempolo kowe. Dan Mas Broto kok kuliah ki jurusan apa? Kang Mas, nek jenenge bebojoan ki ora san dadak nganggo kuliah. KS dhewe nek jen pancane jodoh, kuwi ki tetep dadi jodone ngono lho. Dadi wong wedok kok ngetek banget to. Aku jenenge niku sing ten pundi mbok anteng nang mriku mawon lho. Engko aku anteng kowe protes. Ya men kuwi sing tak karepke kuwi lho Kang Mas, mbok jenengan ki mbok rasa sok jual mahal ngono ki lho. Aku ki kurang kepiye? Mbok aja ngono to. Lah ngopo sih? Saiki nyoba tak ngrungokke lemu nembangi kepiye. Mengko perkara nembang mengko. Sing penting aku tak tarik atimu dhisik ki lho. Tin aku mau tenan. Kok Tin sapa ta? Suminten.
Piye tok, mumete ngopo? Mumete merga ngopo? Merga karuan tenanan ngono ya oke, Pak. Oh, nek tenanan oke. Dadi ora wedi karo bojomu. Bojomu mripate mendono kaya ngono kuwi. Suminten. Oh, Kang Mas. Wis to. Jenenge siji pesti loro jodoh. Iya. Kuwi Gusti kang ngatur. Neng aku ketoke jodone kowe lho Kang Mas. Aku rasah basa ora apa-apa angel ora umum ngene kok dibasani ra ngedok. Mas. Oh, hei. Den Mas, po aku diladeni to. Aja. Sedilit wae ra apa-apa wis. Eh, ditanting, tetanting tenanten. Jane kowe iki gelem ora ngono. Jane kowe gelem ora to, Mas? Moh. Yakin? Moh. Yakin, Moh. Tak bukake sedithik ya. Moh. Ada. Titik. Kok nutupi kok ngene ya padha weruh nek ngono ki kok ya. Ya ngene bar tancep kayon ya. Aku moh. Saiki wae. Nek gelem ya saiki. Ora iso. Lah ngopo lah aku kurang piye? Den Mas, kowe tak critani ya. Wah suwe iki nek crita. Waduh, ra sida crita. Den Mas. Kowe iki kurang piye to ya? Iki lho, sakmene sing den iki kok meneh iki ora ana sing ayune kaya aku. Ketake ngene tenan ketake. Rapa. Ora iso. Aku kuwi wis duwe pacangan. Anggur cimat. Nadian suaramu kaya ngono ora bisa nggugrake atiku. Alah saiki ra iso apa-apa kok suwe-suwe ra ya iso to Mas? Ora. Iso wis. Wong urung dijajal kok muni ora lho. Moh kaya katok dijajal. Ya aku dianggap katok ora apa-apa wis. Jajalan. Katok kok semono aku lare sepira nggih. Ambuh. Kedoprak kok ngejak omong penonton. Oh iya. Toprak ya. Agawe rejiting kali. Mbok wis to teng. Wis. Ngurung sida kok wis to? Kowe ngerti to tak kandhake. Mbok aku ki dilegani sithik-sithik wae ngono lho. Eh. Hey. Ora gelem tenan apa piye to? Kowe ora uyak wae to. Mbok bangane tak umbar nang kene rak ya aku mending karo jenengan ngono lho. Aku wis pasrah ngene lho. Oh. Ayo ndang. Yo. Ah. Wong toprak apa kowe? Bisa dimbrokke panggunge. Iki nek kahanan ngoten iki to. Aku iki kuwi ya nek ibu-ibu bapak-bapak sing gatekke ning ngarep panggung kae. Terus wah apik iki. Den Mas Brotomo. Terus minten. Terus ngati-ngati kuwi. Ya ngono. Wah demet ki. Tetep boten gelem. Ora gelem. Ora gelem. Mbok njajal tumuk tangan sik. Aja. Tangan sik. Ayo, ayo, eh. Ayo, ayo, ayo. Tanganmu nyenggol klambiku tak suwek. Alah apa tenan tak suwek ki lho nyong ana suweken saiki disuwek. Ya kekrek ndasmu. Moh ora. Kuwi mung paribasan. Rasa saiki rasa anggo paribasan ngono lho. Mbok anteng ngene wae aja rona. Aku ya kesoprak galah tenan dalange. Eh, Mas. Dijak omongan kok malah nyingkur lho. Aja kaya ngono to, Ten. Lah ngopo? Aja kaya ngono to, Ten. Madhep rene lho. Moh, Ten. Lah ngopo? Aku nang kene. Aku ora sesawangan kaya ngono kuwi rasane mbuh, Ten. Den Mas, aku ket mau dandan 3 jam ing kanggo kowe lho, Mas. Mbok mau rasa dandan. Mbok sawang blas lho. Aja dianggep aku kuwi wong lanang saudon saurupan ya. Loro saudon telu saurupan. Oh, loro saudon telu saurupan. Goblok. Kok ngene? Sampean ki ora kodho, ora ngerti lho, Pak. Ayo tak benerke. Semene iki ana piyai sing ngerti sastra kok. Aku ki tok aja anggap wong loro saudon telu saurupan. Loro saudon saurupan. Kaya wong remi. Mas geter nyuwun pelok bareng mawon.
buat dirampungke lah kowe iki apa-apa durung rampungke jalur liyane. Lah iki ora gelem ya njajal liyane to. Ya coba. Ya sak ngarepku. Ya. Ha iya iki lagune lagu ora alus wong suminten saya edan kok lagune saya kekarening wong akrami. Apa wedine gegarane wong akrami kuwi apa? Wong bebojoan ki ora ming rupane lho, Den, Mas. Terus? Ya engko rungokke sak terusi. Ning sik penting mbok aku langgah tono to, Mas. Ora iso. Sedhithik wae. Ora. Ibarat wong ngombe aku wis ngelak aku banget. Aku kuwi wis bacut prasetyo marang pasanganku yen aku kuwi. Pasanganku piye? Kethuk aku wis bacut prasetyo pacanganku. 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 Aku ora bakar ngliyo. Den Mas. Hei. Wah. Aku ombe nono to Den Mas. Lho, apa ora aku wale? Ora aku wale. Ayo, Den Mas Broto kok manutan. Mah, tetep mah. Mah. Aku ngelak tenan lho, Mas. Den Mas, aku suwe banget ora disentuh karo wong lanang. Lho. Berarti kowe kerep disentuh wong lanang. Biyen hooh saiki ora. Apa meneh kowe ditumindak kaya mangkono? Lah aku tresna karo panjenengan lho, Mas. Mbok kelemo to. Hei. Tak kandange Pak Polisi iki lho kok. Ora sah rono-rono nang kene wae. Amun ati. Wah, nah aku tak bales. Balesannya. Ayo. Ayo. Amung ati. Tenang, tenang, tenang. Bal amung ati. Iya, nah aku tak bales. Amung. Aku demek aku ngopo? Mami. Suminten. Aja tok gagas ki wong liya aja tok serius serius. Apa Kang Mas? Wis to dadi wong wedok ki aja sok ngethek kaya ngono kuwi. Nek jenenge wong lanang wis ora tresna ki ya ora kapak-kapano tetep ora tresna. Kuwi urusanku. Sepenting aku tresna karo panjenengan. Suminten. Apa? Kowe bar mangan batang kok. Lah ngopo? Kok abamu makbul. Kuwi abamu balik dhewe ya. Apa? Heeh. Oh iya. Heeh. Pengen mambu kok? Jarene ngene aku wis mambu. Horor. Lah piye to Den Mas? Engko diliwati. Luput pisan kenal pisan yen mengko nek karo aku luput pisan baleni ya Mas. Wis to, aku ki sirahku mumet tenan lho kene kok arep wangsulan iki. Ya nek mumet mulane gelemo karo aku dadi iku ora mumet. Kok nek wis dadi siji aku karo kowe nana-nana? Nana-nana ki apa? Ora ngerti sane apa ngene iki? Wah. Lah ngertine piye? Aku durung aku ki durung tahu hubungan antarane wong lanang karo apa kuwi? Kecoprak kok hubungan. Apa, Pak? Aku ki durung tahu srawung. Ah, durung tahu srawung antarane wong lanang karo wedok. Orang tahu aku ora percaya. Bumi langit nyekseni. Bumi ngendi? Bumi kamardikan. Rasa bahas bumi karo langit sepenting atiku atimu. Dadi siji mengko awak dhewe duwe peputra. Aku nek lanang ya putrane bagus, nek wadon ya putrane ayu, apa ora kepengin? Pengangen-angenmu kuwi mbok tok puntes tekan semono. Puntes.
Lah aku terus lo tenan lo karo. Ora sang gagas kono-kono to. Lah aku anggere omong disempaluki terus kapan aku lek arep iso berkembang? Pengen berkembang. Woi dikembangke suminten tak kembangke. Kok nek arep berkembang biak karo aku? Modar ora kowe judeg kowe. Aku nek dadi Den Mas Broto ora gagas lakon langsung gelem ngono wae. Asli? Emoh. Yen gampang luwe. Ten. Apa sa? Mbok sithik wae ngene lho, delok tangane. Ora kemare muni to apa sayang? Kok apa so? Ya kowe pengine dipanggil sapa? Wis Broto wae. To. To. Piye to buta? Kis gak dirampungke. Tekan ngendi mau, Mas? Tekan Kutha Arjo. Luwe. Gampang. Mas Broto. Kok yo angel temen to mong di mbok dilegani aku ki? Kuwi ping kipi, Pak. Apa ya? Saya harus gimana ini, Pak? Loh, lakonnya tetep emoh kok. Emoh aku, Ten. Ya aku tak ndemok tanganmu wae. Ora. Tangan wae lho, Mas. Aku wedi. Ora liya-liyane. Wedi. Kok nek liya-liyane nek wis kowe gelem liya-liyane demok ya. Jenenge dumuhre ora oleh demok-demokan ora oleh jejer. Demok nek pengin demok ya ora apa-apa lho. Den Mas Broto mlayu. Suminten, aku ora iso nglakoni mlayu terus. Suminten. Suminten edan. Aku ora iso nglakoni. Aku arep lunga weten. Tok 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 tok. Aja lunga to, Mas. Demas. Demas. Tok tok tok. Demas Broto. Pun, wis gak bali rono. Ngopo kowe nang kene? Lah jare mau arep dikasih. Lali. Minta dong. Ya. Berapa? Berapa? Ayo banyak. Mana ini? Berapa? Ini saya. Berapa? Dua mau, tiga juga mau. Dua mau, tiga mau, dua saja. Ya enggak apa-apa. Satu mau enggak? Enggak, dua. Oh ya. Abang yang merah jangan hijau. Merah. Lu enggak ada janjian abang sama hijau kok. Ini dua yang biru saja. Sayanya? Hah? Saya juga dong. Urung edan nih. Lagi orang edan wis oleh. Iki ora edan, sing edan ki suminten. Kok abot berarti aku luweh saka kuwi ya? Oh, siap, rasa aku. Wis gak rasa dilangi iki gak minggat. Mau sik dibuntel kuwi lho, Pak. Sik dibuntel kuwi lho, sik dicekel kuwi lho. Iki, Pak. Ya wis nyok kuwi bali. Loro. Iki ki pira jumlahe? Dua. Iki pira nek total? 100. Kuwi pira? 100. Bu. So. So. Wis bali gone. Ngene iki penake duwe piyogo goblok-goblok iki ngene. Yo ndak ngresu lah. Iya. Wis gak edan. Ayo gak edan. Golek sing kaya ngopo? Ah, kuwi terus tibake apa ngono. Saiki edan apa to? Engko nek edan tenan piye? Tak tambani. Iso apa? Iso. Tenan? Wah, aku nek nambani wong edan iki. Piye? Minta duduhi. Iki apa? Deke muni rokok. Mari. Iki apa? Jam, Pak. Mari. Iki apa, Tin? Wedang. Mari kowe pisan. Berarti kira situ edan? Hei, edan sih. Edan ini omongan apa ora? Hah? Omongan apa ora? Terserah sakarmu, ora kok kan omong toh. Ya wes, Den Mas Broto. Den Mas, mbok aku ki mbok mau eh. Den Mas Broto. Apa jadi ngono kuwi lho? Kok iki ayo toh. Buat dilihat. Geret, geret, geret. Mas. Geret. Den Mas Broto, Pak, aku sedilit wae ngono. Ah, karepmu kapan ya? Pak,
Mas? Kok Dona gelem karo aku iki sapa sing gelem ya? Den Mas. Mbok dilanggati to. Ayo mbok menawa nek karo aku njuk ora wedi barang ya. Heeh iya. Eh, ora guyang-guyu to. Kok arep dianu lho arep diplakrok. Den Mas. Ayo to. Iso, gandeng tangane gandeng. Ora gelem ngadeg, jajake wis reso ngadeg mah ya. Wedi? Ngapa sih? Aja mesti. Eh aja kuwi bojone ning omah galak banget e. Lah sapa? Nek nonton streaming kok langsung lak mulih buka lawang keprok asbak. Jarine miyaga kok nganggo gantrung-gantrungan barang. Iya. Wong gemes kok malah kaya seneng. Ih, ngono. Ayo kuwi jenenge gemes kuwi. Iya. Asline ya gemes ning rawani. Iya. Ya, golek di. Oh, sik, anu apa jenenge? Ayo yuk, Pak anu Tumiyono bajing loncat. Ya, dipinangkani sak bajing loncat. Wis kowe bali. Rasida? Rasida edan. Ya, mana? Apanya? Itunya. Engko ki wong 200 200. Enggak mau. Beda ini. Terima kasih, nanti masih dapat ya. Iya, jangan khawatir, ada 200-200 buat sinden-sinden. Semoga lupa. Iya. Ayo, guys. Kulo maju, Pak. Hah? Kulo maju, Mbak. Oh, maju. Iya. Anu, apa jenis? Bajing loncat. Iya. Soko Pak Tristianto, Pak Tumiyono. Iya. Monggo. Tak caosane saiki, kok kayak ceket-ceket. Bengi. Iya. Monggo. Sik tak. Yo wis sida. Nggih niki Pak, nggih. Nun. Nggih, nggih, nggih. Jeneng napa? Lho. Oh. Mboten iso Pak, mboten iso. Nggih. Halo? Nggih. Pak Jokowi. Nggih, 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 tampil. Aku kok loro. Diantara HP loro muni kabeh terus ya? Iya. Ayo ke wis diunek ke. Loh si jini malah hilang HP ini. Spend ya. Enggak. Gunung Kelunggung Kapengkur Gunung kurulan sungkan tadi teyang tarim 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 Sunda
Mangga. Ya. Sing it.
wajoko ukuran iki, Nok. Iya.